Ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Oh gembira dan semua handai tolan. Marilah kita wajib menjalankan berdirinya tiang agama Islam agar kita mendapat keselamatan. New Bogem itu mari kawan, mari segera datang. Permainan segera mulai. Semoga kita dapat menghibur Tuhan pada waktu malam kesenian ini. Oh gembira dan semua handai tolan. Tidak lupa mengajak para tamu menjalankan apa perintah Tuhanmu. Tidak lain sembahyang di bawahmu. Mari kawan, mari segera datang. Permainan segera mulai supaya kita dapat menghibur Tuhan pada waktu malam kesenian ini. Oh gembira dan semua handai tolan. Marilah kita wajib menjalankan berdirinya tiang agama Islam agar kita mendapat keselamatan. Ismo luruskan barisan. Sopo ya main marep rono. Good. Gembira iki kumpulan tahun
78 ngadege siji 10 diresmekake padha gembira jenenge sing tak suwun ngadeg selawase aja pisan isenake padha gembira iki jenenge kudu dipertahanake Pada gembira iki kumpulan pemuda dari kampung Gila pemuda do gembira ini semua agamanya Islam agama yang memberi Tuhan adalah agama Islam di Al-Quran telah dikatakan inna dina indallahil Islam Odo gembira iki kumpulan pemuda manut agama Islam jadi pedoman setya tuhu Gustine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Al-Quran panutane umat Islam kewajibane derek kang dadi perintahe Odo gembira iki kumpulan pemuda dari kampung Gila pemuda dua gembira ini semua agamanya Islam agama yang memberi Tuhan adalah agama Islam di Al-Quran telah dikatakan inna dina indallahil Islam Odo gembira iki kumpulan pemuda manut agama Islam jadi pedoman setya tuhu Gustine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Al-Quran panutane umat Islam kewajibane derek kang dadi perintahe semua luruskan barisan
Kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun ing sanget rawuhnya ing pagelaran wedal dalu punika mugi Allah kersa paring witata dumateng para rawuh sedaya. Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun ing sanget rawuhnya ing pagelaran wedal dalu punika mugi Allah kersa paring witata dumateng para rawuh sedaya. Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun ing sanget rawuhnya ing pagelaran wedal dalu punika mugi Allah kersa paring witata dumateng para rawuh sedaya. Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun ing sanget rawuhnya ing pagelaran wedal dalu punika mugi Allah kersa paring witata dumateng para rawuh sedaya. Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun ing sanget rawuhnya ing pagelaran wedal dalu punika mugi Allah kersa paring witata dumateng para rawuh sedaya. Ismoh hadap kanan kiri gerak. Atur sugeng dumateng kang samya mira ameksani tiyang ira malang-malang sampun ngantos samya glendang senajan ireng akeh wong sala.
gembira para mriksa sampun ngantos samya ngandha para mriksa ingkang prasaja. Semua hadap-hadapan gerak. Barang-barang untuk gajah rai jaran gawe wirang nengger gading tampane wong loro watu gebras-gebres karo kanca butuh perek oe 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 Simbah gulai gurem mantos salah ngajak bubrah mesam-mesam narang raksa wilis tanpa putra ora gampang wong urip nang alam donya oe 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 Semua hadap muka gerak. Semua kompakan kerabatanmu, janganlah sampai saudara pandang tajammu. Harus kita jalankan semua permainan. Inilah permainan kita, harus keluar semua. New Bogem, marilah ikhwanku semua kompakan kerabatanmu. Janganlah sampai saudara pandang tajammu. Harus kita jalankan semua permainan. Inilah permainan kita, harus keluar semua. Marilah ikhwanku semua kompakan kerabatanmu. Janganlah sampai saudara pandang tajammu. Harus kita